Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa denganku Mbak Eka di channel YouTube Keluarga Mas Gopro. Malam pemirsa, selamat beraktivitas, selamat siang. Dan hari ini saya mau mereview masakanku hari ini. Suwi gak tau ngonten mereview guys ya. Pempergianku yang ini guys ya. Yo, masak mangan, masak metu blonjo modalnya ikut tok. Ngoten iki kudu modal guys yo. Metu mi modal, nek gede modal gak metu ben bondo nekat mbak kayak iki. Ngene senake bojone iki ana iwake yo. Yo. Aku main ke pasar. Terus juga aku seneng ngajar ngene iki. Saat ini pengen tak weni urang pemirsa yo. Salah kepikiran, wis kadung tak konten ya wis. Jane iki tak kayak urang enak. Ya udah, paling seperempatnya berapa nih? Biasanya aku tuh pasar 22.000 misalnya. Mohon maaf itu setembus kerucuk-kerucuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi marsakana bina tabah. Lauke tahu wis urip seenak iki yo. Wis apa anane dipangan. Gak perlu ini itu, gak perlu wis. Guys. Bumbu kuning ini saka kunyit alami guys. Mbak tak kasih cabai utuh ben mantul. Aku mesti agak meduk-meduk banget jadi kerasa sedep. Krisek kriuk-kriuk. Kenes-kenes. Saya iya lomboknya gak kegowo. Lomboknya tak utoi guys nek wong telok wong kene. Lombok diutoi enak. Nggak senang embah. Tak rendam bumbu suwe dadine sedep pemirsa. Mana ingat apa tak lombok nih? Lah aku sekarang lesu pemirsa tak konten. Anda guys.
Ayo Bos. Mangga gorengan pemirsa. Kotak mangan. Embah. Bumbu acar senangku misal. HP-ne urung baru oleh ngedit, mati. Alhamdulillah ya Allah, apa rezeki hari ini. Pirang menit juga saya tak delok. Singgahno sik, guys. HP ku ngene iki lho, pemirsa. Sing tak hapus apane? Google Drive ku yo tak hapusi. Dijak mergawe kudune memang yo sing bener wong konten iki. Kudu modal HP loro, aku iki modal madil lho, pemirsa. Mbak kae konten kreator modal madil. Lah piye ora modal madil wong modal nekat. HP siji tunggu mergawe tunggu pribadi. Alhamdulillah. Iki enake dikei udang apa ikan yo. Per ikan-ikanan ku jek jenenge. Yo dikei saran pemirsa aku ki yo wah lah Mbak. Aku pengen tak kayak udang Mbak ceritane. Ndek iku yo lali ora tuku, wis kadung ngonten, mlebu nang durasi, yo wis awan. Pasar Kapuan iki lengkap lah, tapi nek awan iki wis tutup, guys. Setengah 10 ngono wis bakul. Paling gak bakul klopo, bakul buah iki wis ngono kuwi. Isek kurang piro iki durasiku. Delok isek. Tak tutup dulu ya gimana kontenku yang ini guys. Mbok HP nyekel komputer ya orang duwe aku. HP pose-pose ngarep komputer yo ora pegawai kantoran guys aku ya wis ngene iki. Ya kono ditampa kono ora ya wis. Metu yo waya metu yo metu, waya omah yo omah, ngono ae aku pusing malah. Jupuk klambi. Wayahe mek utangan. Ora mek utangane mumet mek utangan, guys. Sing nyukupi wong siji mumet ngono. Duwe yo ngempet. Pengen duwe yo ngempet sik. Aku nek ora kepepet ora utang, guys. Yo pernah utang jane menungso urip ora tau utang. Alah. Ora percaya wong sampai ora tau utang. Wong iki tetep tau utang. Bedene pira-pira tau utang, aku ora pernah tak tutupi. Utang yo tau. Utang ora tahu. Cuma kan yo kuwi. Nek ora kepepet aku gak wani guys ya wong kebutuhan dhewe-dhewe guys. Nah nek wis berkeluarga pengen ini, pengen ngono, pengen ngini wong jenenge wong macem-macem. Wis pemirsa tak tutup dulu kontennya. Terima kasih nonton kontenku ya iki mang kontene review masakanku guys. Iki bakul jajan wis bakul panganan wis mulai. Iya ding. Wis awan kok ya. Bisa terima kasih pokoknya aja lali. Like comment sapa keluarga Mas Goblong ya. Nana kula mbak kan nyuwun sepuro sing akeh. Ya kata-kata hari ini apapun itu cobaanmu tetap semangat, ojo putus asa. Kabeh wong iki kayak ujian guys. Aku lah iyo. Cuma kan ora mungkin aku
tangisan rono rene isin-isine wong ya ora guys. Ya sing penting ki ya kuwi sabar, kuat. Apa mbok paido kabeh wong ki diuji guys, ora ono sing ora. Gusti Allah ki adil, ora peh aku gak diuji liyane diuji. Kabeh ki wong diuji. Cuma ya kuwi ana sing delikno ujiane. Dek maksud tak nyonggo pemirsa yo. Terus semangat, ojo lali like, comment, subscribe keluarga Mas Goplem. Jika ada tutur kataku sing gak berkenan dimaafkan, aku ya manusia biasa yo. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urip iki yo ana tenanane yo ana santene guys, ojo sepanas-panas nemen. Oke?